kudune ra usah ngomel kudus nyambut gawe karo seneng ulat aja patang ya dikongkon ya sing temen lah apa to kanca ati kerep loro ra gelem rekoso budidaya kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata ole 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 mencari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia Indonesia tanah airku aku berjanji padamu menjunjung tanah air tanah airku Indonesia 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita hari merdeka nusa dan bangsa hari lahirnya bangsa Indonesia merdeka sekali merdeka tetap merdeka selama hayat masih dikandung badan kita tetap setia mempertahankan Indonesia kita tetap setia membela negara kita harum biar lomba bikin hati sedih jadi gembira harum biar lomba bikin hati sedih jadi gembira ana ulane dumung menek wit jagung ana cah wedok atine bingung ulane ndeloset terus nyokot irung entuk ya Gang nganjak pariang iki oh iya no ana ulane cabe menek wit jabe ana cah wedok kok lungguh dhewe ulane ndeloset terus nyokot lambe asik medun ana ulane sawa menek wit klapa ana cah wedok rambuté dawa ulane ndeloset terus nyokot dodo asik nyokot dodo meh tekan gone ana ulane duwel menek wit apel ana cah wedok jaketan kandel ulane ndeloset terus nyokot pudel asik kurang sekilan engklek Agustusan kaya asik ana ulane luwuk menek wit jeruk ana cah wedok kok tengok ulane ndeloset terus nyokot bablas mrono kok iso bablas ora kok sekuwen nek nek ya itu apa ya bablas apa nek aku wedi yo aku nek calung kok dicukani Bu Guru gurumu sapa Saipah samang wani aku gelar iso gulung wani nek berkara itu ya iso nek calung camang tak totok ora saru aku ulane luwuk menek jeruk ana sinden do tenguk ulane ndlosor terus nyokot kerupuk nyokot kerupuk kula
nyokot kerupuk. Krupuke ditaleni, krupuke dienggo sabuk, kula ndengongok nyokot krupuk. Aku njaluk apa entuk. Sing penting kan ngisor udel terkerupuk wong krupuke ya ning ngisor sabuk. Ana ula mangan kerupuk ya kolesterol. Ula kok kolesterol. Mari gomen. Apa nek kula kok gomen niku? Jare wingi kowe Agustusan lomba mangan kerupuk juara 1 kok. Heeh. Piye kabare kok iso juara 1 ki piye? Panitia ya kurang ajar lho. Kok kurang ajar. Lomba mangan kerupuk-kerupuke diatos-atoske. Aku yo jengkel, aku dikira wong goblok ngono. Sepi wong kerupuke tak idoni yo ngono. Wong tak idoni klopo tak lemes gak kok lho ngono. Juara satu. Nek Sugeng dalu Mbak Yosi. Wilujeng dalu pujange Mbak Limbo. Kok iso gatek? kaya bledek. Lho, semangat. Sidet siji kaya wong sak RT. Ya ben giras ngono lho Mas, dadi ora lemes ngono. Dalemipun Blitar. Kula saking Kota Blitar. Blitare pundi? Ngadirejo, Kecamatan Kepanjen Kidul. Delok. Ngene iki lho, lek Wis perkenalan dadi ngerti. jelas. Lho, aku ki nek ngomong ro dalange, aku sakjane iki lak mung etok-etok ora ngerti. Oh, edo-edo ora. Aku ora ngenalake ro dalange. Aku ora crita nek biyen ato tak pek bojo ki aku ora ngomong. Tenane lho. Biyen sumpah. Yosi memang bojo. Sadurunge kenal sampean kenal aku sik. Weh. Kira-kira 10 tahunan ya. Nggih. Yosi karo tak pek bojo. Kok ora sida dadi bojone? Sumpah nuwun sewu kula mboten pamer mergo beda keyakinan kepeksa kula batalke ngono. Beda keyakinan iki iso dirembuk, Gong, iso dirembuk. Dirembuk piye? Beda keyakinan ki maksude ki aku yakin seneng Yosi, Yosi yakin ora seneng aku ngono ki lho. Beda keyakinan. Terus arep dadi kon dilek carane kok ngono. Ora, Gon. Golek lucu. Iya wis tok. Coba Yos nembang ya. Nggih. Ah, iki Sinom Grandel. Sinom ki saka huruf SINOM. Oh, Sinom. S kuwi supaya. Supaya Iman kuat. iman kuat. N nindakno. Nindakno. Aja. Aja. M molimo. Molimo ki madat, maling, minum, mendem, medok. Sing papat iki gampang disingkiri nggon maling, madat, minum, mendem ki gampang singkiri. Nggon medok ki sok angel disingkiri tur dadi penyakit menular. Mosok iso menular. Contone Sapa? dalange dhewe. Ngawur sembrono. Panjenengan ki piye Galak, lho. ngece karo ketua rombongan cakraning Radia ampun. Buktine ya sih. Aku anak buah ya ora lila. Ora Dosku tiete. Seksine aku. Kok iso seksine sampean aku ki nderekne Pak Sigit wis ket mulai cilik semeneng kok. Lho ndereke lak ning panggung ora ngerti bendinane tau sarunge keri kae biyen sing dibuke aku. Masalah Mas. Pak Sigit kuwi sampean ngerti dalang sak donya sing paling alim. Pancen aku Dhewe ya Pak percaya. Sigit. Ojo banter-banter ya. Kok ora usah diomong-omongin aku alim. Ki lha yo ben do ngerti to lan jenengan ki dalang sak donya ki ora enek. Sing kaya Pak Sigit paling alim dhewe sak donya. Angon limpene bojone piyamprih ora konangan dadi kudu rapet semuanya tutup mulut. Menang. Ngewangi aku kowe iki. Jos. Nah, ngene. Alim kok angon limpene bojone. Sembrono iki syuting mlebu TV lho. Mlebu Wah, TV. kowe iki ngawur wae. Sing tak limpe ya kowe ngono. Nek dalange kuwi sak liyane dalang ya kuwi pinter paring nasihat. Pangas apa? Tegese paring pangapura pinter nasihat ngono lho. Pendak sesasi pisan mesti pengajian. Nggih. Netune. Lho sore mau iki ya wis parek apa iki jenenge tausiah ning pondok Darul Falah. Ngaosan. Dalang Sigit ya ustad ya iki. Ustad. Lho aku ki mergo ngerti dhewe. Oke to. Tawar main ning Semarang. Semarang ku lak lewat goncah nakal-nakal. Jenengane Sunan Kuning kono. Oh, Sunan Kuning. Lah, kono ku cah nakal ku ono cah 50.
Bocah 50. Pak Sigit mampir Mampir, no. nasihati Ngaji, mejangi mejang. kabeh wong wedok sing nakal-nakal kuwi dikuandani dipituturi kabeh bocah 50 kuwi. Seksine Alhamdulillah Alhamdulillah. saiki dadi 100. Loh. Kok iso malah mundak ki piye? Malah akeh Kok alhamdulillah kok terus mundak? Kak lek ngandani karo titip Oh. sing tak titipke ku yo siji ya. Ojo ngono iki mau sembah nuwun kunjuk sinom kunjuk keluarga besar Pondok Darul Falah panjenenganipun Kyai Haji Masudi Ahmad bapak guru kula. Sore wis wanrono ya. Oh, nggih. Wah, santrine dikelumpukke aku rek kae kon ceramah ora. Ceramah bab napa niku jenengan? Ceramah budaya dan Oh, agama. ngoten. Iya. tak kira nyeramahi kanca nakal-nakal kuwi. Pondok atuh ngono cah nakal ngawur ae. Insyaallah tahun depan Pondok Darul Falah arep wayangan Pak Oke, Sigit. alhamdulillah, Alhamdulillah iki lho. Agama nyawiji karo budaya. Nggih. Budaya nyawiji karo agama. Ngene iki. Menungso urip kudu duwe agama. Agama. Lho, nek menungso ora duwe agama apa kalah karo kewan manuk? Manuk ki duwe agama. Mosok to? Manuk. Lho, manuk ki Agamane apa? Oh, loro agamane. Apa? Mosok. Islam karo Kristen. Lho kok iso? Iso. Sing Manuk agamane kuwi. Islam, Manuk murid kaji, Islam. Nek agamane Kristen, manuk gereja. lambene buagong. Kok iso? Lho. Kuwi ngono jenenge manuk, Lah ora kok iya. terus agama. Lah iya. Ora ae. Umpama kok. Coba ya. Oh, bawa sinom grandel mlebune dangdut. Wah. Alhamdulillah di wewengkon pondok. Wewengkon pondok. Pondok napa? Darul Falah. Darul Falah. Falah. Darul Falah. Aku yo tau mondok biyen. Oh, mondok. Ning ndi? Mondok teng pundi? Tebu ireng. Mondok nang rumah Gontor, sakit. gontor. Mondok nang rumah sakit Blora kae kok. Lah iya lho, sampean wis mondok ning kono, Wis mondok ning kono kok ora jablas ae. Kok dadak mulih barang ya ngopo? Lah. Mbok bablas ngono dadi Lah karuan. aku milih mati keri yo. Aku milih mati keri. Lah nek sing gotong lho. Kan coba ya. Nunu enono. Bagus. Aku mau nek karo kowe rusak. Ora patung saru. Linting swara kleru Ning swara kok ngono. disuting. Memanesmu. Manismu kanggo jiwa Uga kunjuk Kang Samsudin. Ngono. Swara kok apike kaya ngono. Panjen sinden ki jodone paling ora ya dalang. dalang. Dadi dalang ki bojone sinden. Awe dagelan kok bojo golek bojo sinden kok angel. Malah di bojoe penyanyi rock. Kan yo bervariasi. Variasi piye angel tak tinggal dagel ngene iki bojoku nyanyi rock kok. Piye Nang nyanyi jero kono Kae ngorok. Kayak ngono ngorok, iso penyanyi rock. larase werna-werna lho. Agawe rucite ya ini Ono manuk. ya ini lho Sukorejo ki wite gedhe-gedhe rimbun-rimbun sampeyan nembang lagi bawa manuk sing nggon susah Masa? ngewangi ngoceh. Mocahe piye? oh iya nek bedane lanang karo wedok nek bedane Ana oh lek lanang piye Mas lanang lek terus wedok wedok ngono nek umpama banci piye Mas banci ora ana. Rusake donya ya werna-werna wong yo nek banci barang tak kira manuk yo enak ora ana. ora ono to Rusake patelot gambar. Rara papa
swara ki sumbere ning endi, Mas? Ning tenggorokan. Tenggorokan lho, Mas. Rapas. Saka kene. Kuwi nek saka kadoang, nek saka cedhak nggonku nyawang. Lho. Swara ki ora sumbere ora saka tenggorokan. Lah terus. Saka ngirung. Lho kok iso kok ngira? Kowe madhep rono wae anggere pas nyuwara, Heeh. irungmu ki megar mingkup, megar mingkup. Swara ki sumbere saka irung. Ate kok payunge megar biku. Mekrok. Upama mundut Lambia. Dudu. ngawur. Wong tak kira ya meh kaya kuwi kok. Paman. Ibarat wong numpak suarane elok, piyayine ayu, awake putih. Ditato gambar emping. Kok iso gambar emping di to, Mas? Oh, panu ding panu. Ngawur ae, ngono panu. Apa? Kino kadas. Lho ya ngaku barang. Ah, malah parah. Lah angger kene iki sebacutan iki ra doyan agus kok dibali. Ngono. Mbok kono engko jelungan mampir mburi. Atus banyu diesel. Terus banyu diesel. Aku yang geratus sih ora tahu siap lahir batin lho, wedi karo banyu. Lah wong wedi adus. Lumampat tanpa walah. Tibake sawangan ya. Ning madyane jala nidi temah kunjing anggen jong ning paku Mlebune lagu dangdut Banyuwangen, Gong. Oke. Judule Sawangen. Wah, tak sawange kaya ngopo? Lagu Sawangen menika menceritakan apa, Mbak Yosi? menceritakan tentang sepasang kekasih, kesetiaan sepasang kekasih. Iya, Jadi iya. kesetiaannya itu diibaratkan seperti bulan dan bumi, Tidak bisa bintang berpisah. dan langitnya. Seperti begitu. bulan Tidak, dan bumi. Iya, selalu beriringan begitu. Aku tak takon nek ngomongke bulan, bedane bulan karo matahari apa? Lho lek bulan ki yo jelas keluarnya malam, matahari pagi dan siang to. Ana bulan metune maghrib ya ana. Bedane bulan karo matahari. Nek matahari ki ana siji. Oh siji. Nek bulan ana 12 bulan Januari, bulan Februari, bulan Kuwi ngono sasi tak. Lamine Bagong jadi kekrek. Anggulan. Sawangen ya. Coba kaya apa? Cik, ya.
Matur nuwun Mbak Yosi. Nggih. Jos kandos. Kudu padha sayang, kudu padha tresno. Kita harus saling menghormati antar umat beragama ngono to. Rukun agawe santosa. Cerah agawe bubrah. Rukun kuwi apik. Ning ana rukun sing ora apik ya ana. Apa? Wedang. Kok iso? Wong ngombe wedang ki ana sing rukun malah ora apik. Upamane Kopi susu. lho, kok ora rukun? Kopi susu ki nek ngombe kudune kopi tok. Aja kok kopi susu digombe bareng ora kena. Bareng Ngombe enak. susu ya susu dhewe nek kopi tok. Sebabe Sebabnya nek ngombe kopi susu dadi siji kuwi bertentangan ning awak. Kopine ngejak melek, susune ngejak turu. ya ora. Oh, ora ngerti kesehatan. Nah ya kewalik nek ngombe kopi ngejak turu, nek ana susu malah ngejak melek. Kopine ngejak melek. Kewalik ya berarti ya. Engko tak SMS komplit cak gambare kuwi ya. Ah, Kudu matur nuwun, anu, Mbak Yosi. Urip ana alam donya kuwi harus saling menghormati. Betul. Hidup di negara kesatuan Republik Indonesia, NKRI harga mati. Ya, inilah Indonesia, aneka macam umat beragama, aneka suku, aneka golongan. Ora kena kok duweh beda keyakinan, beda agama terus ngelokke liyane. Oh, kafir kuwi. Ora kena. Ora kena. Sebab Gusti Allah paring dawuh, yen kowe ngafir-ngafirke wong liya, awakmu luwih dhewe luwih kafir tinimbang wong sing kok lokke mau. Betul. Mula ayo padha nata ati supaya uripe bisa mukti, ayo padha nata rasa supaya sok uripe bisa mulya. Ayo padha nata ilat supaya uripe sok ora kualat, ayo padha nata polah supaya uripe kebak berkah. Disyukuri apa kang dadi peparinge Gusti. Oh iya. Allahumma dilanjut. Ya Yosi. Rasulullah salamun alaik ya Rabbil alamin. Muga samilah. Kang apal Quran hadis seneng ngafirke marang liyane kafir dhewe rati gateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah bisa dadi urup tumrap wong liya. Leres kula wong urip aja dadi manusa ning dadi ya manungsa. Bedane menungso karo manungsa? Yen menungsa iki menus-menus kakang dosa, yen manungsa iman dumunung Kang Maha Kuwasa. Ngoten Kakang. Iki mau syair tanpa waton sing dibubulerke dening Mbah Gusdur. Cocok laras. Zaman saiki akeh sing hafal Al-Qur'an, akeh hafal hadis, ning sok ala mangsa ora pareng kok terus ngafir-ngafirke liyane ora pareng. Ngono. Ora pareng. Coba bacutke ya, ono bacutke. Oke. Mbak Imraatul Ima Firdaus. Iya. Monggo. Sing saka Rembang. Iya. Jumeneng Mbak Ima. Turu. Mbak Ima.
dikumpliti sepote. Iki mu nek cara nggonku sepot ngene iki apa ngiring kanggo ketoprak. Mergo ketoprak iki cara biyen nek biyen ketoprak pancen nek cara nggonku asale saka Jawa. Jawa Tengah ketoprak. Ludruk asale saka Jawa Timur. Reog asale saka Ponorogo. Jawa Timur. Nek wayang golek asale saka Jawa Barat. salah. Wayang golek kuwi asale saka kayu. Kayu. Sing gawe wong Jawa Barat ngono. Ora iso ngelucu ora ngomong lucu ngene. Sing gawe wong Jawa Barat. Wayang golek kuwi asale saka kayu. Goceki mic nek urung nyanyi ngene. Mic ya bengong. Rusak tangga teparo. Dalu Mbak Ima. Sugeng dalu Pak Dalang. Aduh, malam ini kamu cantik sekali. Lam bentinane apa ora cantik to, Mas? Tidak, berbeda. Malam ini pamormu ketok le metu. Oh, nggih to, Mas. Ibarat keris lu bar diwarangi dadi ketok wah, ketok. Apa marga sindene mau papat? Ya ora. Agustus ki jope iki saya hebat pokoke sinden-sinden ki. Nggih. Wah, apa-apa. Alhamdulillah ndek dalu niki leren sewengi, Mas. Leren Nggih, sewengi. iki rada fresh neh niki. Mbah pirang dina kas iki? Aku yo tak syukuri aku melu dalang Masigit kuwi pancen Nggih. tak syukuri tenan. Alhamdulillah. Agustus wingi alhamdulillah iso klumpuk-klumpuk. Nggih. Entuk pangestumu aku iso tuku lemah. Alhamdulillah. Mas. Pirang Gawe- hektar, Gong? 2 pikul. Dadi Paseme. Terus nggih napa nggih gawe nang boto? ngarepan ki jeglong tak Oh, nggih nguruk nguruk. kono. Tak kira arep niku alih profesi gawe boto. Wah, Ngoten, Mas. ora kaya nglumpukke sithik-sithik. Permintaan panitia caping gunung. Caping gunung. Dijenggleng. Dijenggleng. Apa, Mas? Caping gunung dijenggleng. Oh, alah. Lah krungumu apa? Ya dijengkleng. Ayo wis. Atimu karo latimu ora padha. Masa arep muni ngono kae kok ndak iso, Mas? Jenggleng. Heeh. Oh iya jengkleng. Jo kendange siap kabeh iku. Ya kendange Bagong muni yo, Bagong. Oh, pinter, Pinter kok, Mas, Gendut, latihan. kok. gendut. Oh, iso. Gendut potong rambut. Nah. Kok sok gendut potong gendut iki? Rambut. Gendut potong. Rambut. Rambut. Gendut potong rambut. Sobene to, Mas. Kuwi wis dicukur kene. Mosok kok nyukur terus. Wong R kok ngarepe beda. Dadi J. Lho. Jumati. Oh, pikirane elek. Aja ngono lho, Mas. Gendut ya J iki Jumati. Ah, mosok. Laire ora padha karo atine. Lah ya. Caping gunung dijenggleng. Caping gunung. Sing jengleng wong loro nggih Mbak Ima nggih. Nggih, sinten iki? Kula Jenengan sik. kali. Kula karo Bagong sing jengleng Oh, aku sik. ngoten. Jenengan riyen. Aku sik no aku nek Sik, Mas. di Rene, sisani Mas. iki megah. Rene, Mas. Akrep dicengkring dalange ya, Mas. Wis kono wong aku wis tumek kono. Tumek iki apa? Maksud tumek ki wis kulino ya. Oh, lah. Kulino Oh. nang Kuwi panggung. basa Tapi- kedaerahan aja digo rene ora to. Iku dibaleni jajal lali apa ora ya, Mas jenengan ya? Nunggu di SMS bae engko. Komplit sak gambare. Coba malah jengleng Mbak Ima. Duh, piye kok iso kaya ngono. Saben bengi Saben bengi nyawang Awas Mas, siap. Wow, bagaimana rasanya Mbak Ima? Seperti biasa, Mas, memuaskan. Asik. Lah piye? Lah jenengan pengen aku jujur apa ora? Iya wis. Nah, ya aku wis jujur iki, Mas. Ngopo Kamu, jae Mas? gawe barang ya? Gentenan aki. Lah kok Aku. iya lah, aku. Sampun siap, Mas? Nyapa dadak ono barang ijan
Garuki lemase piye kok? Kaya bulldog. Ken mapak. Bulldog. Bul ki mlayu. Dog ki apa? Kirek gede banget kaya kowe. Yang memajang. Uga. Yen memajang. Aku dunake asu. Lah apa ora? Bulldog iku dog. Lah ya lah apa ora? Dog ki lho. Kirek. Lah ya. Guguk itu lho. Kirek ki lak cilik. Lah ya. Lah aku gede kok. Lah ya jenengan nak gede to. Aku ki dunake asu. Lah iya. Matur nuwun. Yo wis kono jeneng ngono. Rodarene. Ganti rene. Ngene iki tak nganu kok ilare. Wetan kali nggonmu. Oh iya. Kulon kali nggonku. Iya. Macam-macam tak idoni. Aku Mas. Oh iya ora. Yen memajang hamong karo janur kuning Bumbul. Halah. Kok mak geludak kowe. Mas, Ora ana keadilan. ora adil Wong karo piye? bareng karo janur. Mak geludak. Mas, rasane kok koyo ketiban apa ngono ya, Mas? Apa katore kene? Bareng nggonmu jreng. Lah nggonku wak klotrak. Lah kowe pengen piye? Yo jane bareng iki muni jreng. Oh, yogane. Bareng muni jreng. Ketok kompak. Ngene iki derenge aku ora rombongan. Ngono ya, Mas. Muni jreng ya, Mas. Lho ngene ketok rombongan kabeh muni jreng. Kabeh muni jreng, Cok. Kaya rombongan. Men ketok kaya keru. Kembang jreng lho, Mas. Jreng lho ya. Jreng. Gunung Bumbul kang. Banas. Jreng. Sampun, Puas. Mas. Sampun jreng menika, Mas. Gamelane Nyapa? ki mau cangkeme. Oh lho ya jelasno. Jenengan tereng jelaske sing jreng apa. Jare kowe muni ngene, yogane kon muni jreng, bareng yogane muni jreng kelar. Sampun jreng, Mas. Ora waspada. Ora jreng ora kok lambene iki jreng ora. Lah pundi? Kupinge aja katarak. Maksude jreng iki gamelane tutuki siji-siji jreng. Oh, Gamelane gateke tutuki siji. ditabuhi, Mas. Isenke. Dituthuk siji-siji ngoten. Iya. Ora kok lambene sing muni. Ngono ae anakku iso. Ora usah dadak sekolah ning isi ya. Tak sekolah kene kopong. Bener. Teng pundi? Isi lah yoga-yoga las kebak. Oh iya ya. Anakku ra manggon yo neng kopong. Pak. Gamelane tambah siji. Iya, aja galak-galak. Nggih, aja galak-galak to, Mas. Engko nak mundak. Pacinten mriki anu cerak puskesmas mboten nggih? Lah ngopo? Nggih jaga-jaga nek iki engko jengkeling ra kuat. Takon ana dilek Juno. Arep ndi lek? Nanti lek, Ju. Anggodo wedang nang Sukorejo. Wah kaya Latin wedan. Anggodo wedang. Lek Indro. Pacinten sareng Bumbul.
ngono kuwi sing kok karepe ditabuh siji-siji Ngeten iki, ngono. Mas. Sampun leres, Mas. Sapa to bengi-bengi dandani kenceng iki? Gosok kabeh. Lho, Maksudnya kok ora teng kelacir jiji no kuwi. sampun ditambah setunggal-setunggal kok yo. Wong ora. Ora pas padha neh. Ning jane aku ki tamu, aku ki Oh, hitungane tamu. bintang tamu. Bintang tamu, Mas. Oh, bintang tamu ta kowe iki? Mas Yoga niku Kandhanono iki. Cok, saurane bintang tamu. bintang tamu. Kita harus menghormati Menghormati bintang tamu. Ngoten. Ya aja disepelek kok ditapi teng tong tong sih. Nabu iki Ngisenke. Ngene iki marake ngegatke ati. Ati dhuwur. Ati. kok ati. Masa atine jenengan ngalahin ning ngono? Kesusu. Oh, kesusu. Karo muni ati kok malah tekan tonggo teparo ati. Aja Dihormati. Dihormati. Begitu Bagong munggah ngumpul iki dihormati ora dienggo dolanan Iki kaya komandan kowe ngajeni aku kok. Wong tuwa wong nggo dolanan. Yoga sak penake dhewe kon nutuk jiji kok tangting. Ciklot kok. Jare dandan panci. Hormati manut iki. Oh. terima. Hormati nggih. Panas. Mumpul. Hormat. Gerak Hormat. kepada komandan Klepon. Tegak gerak. Pleton. Pleton, komandan Pletone karo mangan Klepon. Hormat sih, anteng hormat meh balenono. Bagus. Sindene. Oke, Mas. Lumayan Hormat. akeh lumayan. Bokongmu ki lho. Nyapa? Bokongku Kayak nyapa? Pak Lurah kok. Lah nyapa to Mas bokongku? Pak Lurah kok mbok kaya bruto. Oh. Saru Lah kudune. piye? Kudune komplit. Hormat kok. Jamu komplit iki. Cek. Apik. Hormat. Sembro. Astagfirullahaladzim. Ngopo? Bocah kaya ciduk dawet ki. Anake sapa iki? Lho anake bapake no. Angger melek mangan. Angger wareg ngantuk. Entek Wes apa neh iki? Wes. Oh, wes to. tanganmu kok hanger. Masa. Ndak kene cantane kene. Hormat ngene. Sampun. Panas udan. Maksudnya ki hormat ki ora ngono kuwi. Lah piye? Piye salah neh to, Mas? Wis ping akeh lho iki mau kok salah terus lho jane sing bener kaya ngapa? Do duwe wedi karo aku sithik. Nadan to kaya ngapa ngaku ki yo Bintang tamu. bintang tamu. Ora do duwe wedi ngisinke dalange. Dalange wing ngajeni medhi karo aku, yogane guyu melu-melu. Hormat ki apa? Panas udan. Panas udan panas aling-aling Asik. samping Kan ora ki. Ambune. Ngopo, Mas? Hah? Ngopo? Tidak dapat diungkapkan dengan kata-kata. Aku melu wedi. Lah piye to? Sing medeni sing liya-liyane sing bagus rada wangun. Heeh. Sing jedor Sing jedor. kaya celeng. Ora medeni kok ngene kok aling-aling. Opo? Kowe aja ganggu anduk. Iku anduk to. Anyar itu gunung supermarket. Ngono kok anyar genah iki. Delok coba, Pak. Genah iki. Iki mono anduk ajaib Iki lho. ngene iki. Lah iki serbetku ndek sore mau lho, Mas. Sembrono. Iki mono anduk ajaib. Anduk ajaib. Lho, ngajeni aku. Percaya aku nek. Lah kowe anduk ajaib kok nggo lap-lap sembarang. Iki mono sing dadi penglarisane Bagong. Iki seksine. Iki mono pusaka. Lho, iki supaka. Pusaka. Mergo ajaib niku nggih. Iki mono apa, Gong? Pusaka. Anduk. Iya. Anduk. Anduk
Lah kuwi sembrono wong iki anduke bintang tamu kok mbok nggo ngene-ngene Ya Allah Mas, ngapunten Mas, ya Allah mboten ngertos. Kula kinten iki wae hubungane mulai Mas. Korene. Aduh. Antuk kok gawe nguyek mungkin. Oh, nyembah, disembah. Disembah sik. Arep balang astagfirullah. Piye Mas? Mampu jengkol sak bumbune. Tansaya wangi Mas. Panas udan aling-aling. Sampun niku mau. Sampun ya. Sampun. Nadyan wadon sarta ngetang kali ngulon langsung masuk sampai gunung pinter kan ya sing ngembang berdua karo Mbak Dian Kasih
nuwun Mbak Diah, Mbak Ima. Wah, caping Gunung Pamundutan iki wis pinangkani. Gembeyeng. Heeh, terakhir gugong ya, Dong. Nun. Terakhir sing digugong. Terakhir iki Yosi karo sapa? Dewi wong loro. Oke. Wah. Gawe gonggongan. Heeh. Ini perkara lagon ku bajine nggon goro-goro. Iki lakone pesenan saking Pak Lurah menika Wahyu Kaprawiran. Ngono. Nggih. Ya. Yo, sing rame ning penonton ra mudeng iki apa? Lagowo wis. Sing panas, sing panas. Wah. Upama nganu Gong, antarane Yosi karo Dewi kuwi milih ndi? Upama padha legane lho iki sing padha urung di bojone upama iki. Umpama sampean pilih. Nek kowe tak pilih wong kowe iki iso wani karo wong lanang. Oh iya. Kowe kok ngerti to? Yo ero ae. Ngerti ya. Kowe kok ngerti? Lambemu lambe lamis. Anggere urung dikandani ngandani. Iya no. Ngene ya ora jujur wong lanang. Lho. Ki wae. Ya topan kono. Wong antengang menengan. Ki sing tak golek sing meneng anteng kapak-kapake meneng. Digunduli wong ya meneng. Dunek-unekke wong ya meneng. Bisu apa? Kowe aja gampang seneng karo Dewi. Mergo cita-citane Dewi itu ingin menjadi istri pejabat. Lho lho. Dadi pejabat, istri Oh pejabat. iki lurah nyalon kok ya nek wis kedadi lurah lagi Dewi gelem. Nah, ngono. Heeh, saurane pengen dadi lurah ya kowe Pak Lurah ngono. Sore mau sambutan pidato enak, kalimatnya menyusun kalimat enak, basa Jawa enak, basa Indonesia enak. Ngomong nang ngarepe piyayi akeh ku ora gampang, ya latihan. Pidato kok ya iso kowe? Ya iso ning latihan. Pidato ning ora basa Indonesia lho, basa Jawa lho. Aku Jawa nek Jawa iso. Nek Indonesia? Indonesia samang. Oh. Aku sing bahasa sing terjemahke Jawa kowe. Aku Jawa. Iya. Pidato. Wara-wara. Oh. Basa Jawa mau dadi lurah enggak pamit terus wara-wara ngono ya. Pidato ki wara-wara. Bapak-bapak dan ibu-ibu, Rama-rama lan simba-simba. saya di sini Aku nang kene sebagai minangka kepala desa. ndas desa. Kok iso ndas desa ta? Kepala desa, kepala apa? Kepala Sirah. desa, Sirah. Sirah ki nek apik nek kaya nggonmu borok engko ngono kuwi. Ndas. Nek kantor kepala desa, Apa kuwi? wadah ndas desa. Ingin menganjurkan Kepengin nyaranake kepada anak-anak kanggo bocah-bocah jangan kebanyakan aja kakeang makan gula. mangan gula, Nanti bisa sakit, mengko bisa lara, kencing manis. nguyuh legi. Kencing manis. Kencing basa Jawane nguyuh ya. Iya. Manis legi, ora percaya hinci pono. Kok tadaono ngono ki diombe. Dan Anda Lan sekalian panjenengan sedaya sebagai minangka tangan kanan saya tangan tengenku akan saya beri hadiah, arep tawane bebungah yaitu ya kuwi rokok jarum 76. udut dam 76. Lecor. Wakeh men. Rokok basa Jawane lak udut. Heeh. Jarum ki Dom. dom 76, 76. Rokok jarum 76 ya udut dom 76. Lambene jeber. Dan ada dia lagi, Lan ana bebungah meneh. yaitu Ya kuwi burung kakak tua. manuke kakang tuwa. Wah, rapat. Burung manuk kakang tua, burung kakak tua, manuke kakang tua. Ngono kok arep dadi lurah pidato ning Solo. Aja gelem piye Pak Bojo, Pak. Ora dagelan ya ora masalah. Wong loro nembang lagune suket teki nggih. Oke, seketeki wis serurung lagu seketeki. Wis. Piye, Cuk? Suka teki peneno blimbing kuwi. Wow, ora tau nyetel radio. Ora wong wis payu kok. Didol kok. Ya wis ngantek payu. Lah poso-poso ora nang nanggap. Radio rong ban tak dol kal kambulah kayu 2000. Iya. Filosofi lagu suket teki ya ta. Ceritane piye? Wong salah ora gelem ngaku salah. Lagi contoh yang tidak baik. Ora kena. Yen pancen salah ya ngaku salah. Mula aja rebut bener ning rebut salah. Ah iki. Bener bener karo bener ketemu sok kala mangsa geseh. Ning nek rebut salah penak aku sing kleru Lek, njaluk ngapura ya Lek. Ngono Pak. Nek bener rebutan karo bener dadine elek salah. Ning nek matematika beda. Kok iso? Men kali men kok dadi plus. Hukum sudah dari sananya. Oh ngono to. Heeh. Suket teki. Dados.
Matur nuwun Mbak Yosi, Mbak Dewi. Gong. Dalem. Engko sambung nggon gara-gara ya. Oke. Mergo tawon ana entupe, Terus lakon ana bajute. monggo.